Rikat lampairing rata Tanantara prating sukuning harga dendeng saengga praja busekan kang prajanmu ana kethek wekoh lakune ngaku aja nganti kowe mati tanpa aran margake ditepung kimburi saka kasatriyan Bandayuda aku kapijaya anggada kowe Jayanggada dasar keparanyata kowe barisan saka negara Ngalengka-diraja putra dalem ing negara Ngalengka-diraja aku Raden Trisirah majoning palegan goleki Rama Wijaya Lesmana sakwadya balane kudu mati saka tanganku ora perlu gepok koncane ratu gustiku Kapijayanggada sing bakal palang dada ngemping lorong nggih cah pati atuta sing bulut balung ulet ing kulit ora sagokan gunem sing tanpa guna cedhak tubruk adoh tali jadung dadi pandan lena pangindhamu saut dawel kupingmu sawurunga mati kowe wono
Awas mati kowe. Ngono. Ngono. Bos. Pun. Pancangga kowe. Awas. Tunggu domblang sar kuandamu. Awas. Pure bareng. Awas. Harayo. Maju. Ayo. Us. Ora patut banget ana kethek. Mawa geni sapa? Aranku Kampi Anggeni. Kowe Kampi Anggeni, dasar kepara nyata. Sapa putra dalem Ngalengka Diraja Raden Trinitra. Jaluk patine Rama Wijaya lan Lesmana. Lancana kuandaku. Wah. Dibantanganku kelakon mencolot nyawamu kowe. Bos. Bapak pedang sebelah baumu. Bos. Sebelah. Wah, bos. Maju.
putih monyet nyet-nyet. Raden Senggono aku ya Raden Anoman. Aku Raden Dewantaka. Raden Dewantaka. Ora takon ya wis. Mundur. Timbang kowe dadi wanda parayogane mundur. Gelem mundur Anoman yen wis tumekaning pati. Yen ngono kowe soroh nyawa. Iya, jela urip nyidam bandosa ungak-ungak ana neraka jahanam. Mati dening aku kowe. Pating cerwet. Wah, hei. Bos. Oh. Walayo. Oh. Wah. Aja tumbak brosaladromu kowe. Ungano dadamu. Wut, wah, bus, wut, oh, ah, bus. Di dadamu. Brosaladromu kowe. Mati kowe. Wut, wut. Lungguh. Kagak resang kapirangu rinangkul kinempit kampe dosang renaning bawana ya kitu kang walang ati ya kitu kang ana sing tias jroning peperangan Biyejit matura sing cetha aduh Kanjeng Rama ngaturaken ketiwasan Kanjeng Rama aja nangis sedaya para nungan-nungan ndeling kiwuh Senopati Ngalengka kadang kula Yayi Trisirah Trinitra Dewantaka Dewan tumut majeng wonten palagan ewa semanten ingkang nandhingi kridhanipun Prabu Rama Wijaya wujudipun pinten-pinten ewu rewanda ngecak perang wonten Tegalku rananggana Kanjeng Rama. Piye yen ngono kadangmu ya anakku kabeh Senopati Ngalengka Diraja kabeh padha kendang kaprajondhak mekaten Kanjeng Rama. Bagus, bagus. Dina iki ora sandadak kadaluwarsa kadangmu loro timbalana. Kadang kula. Iya, yogane Yayi Kumbakarna. Asmani Kumba lan Mbah Ginungga timbalana mrene, Jit.
Anakku, sakloron kowe aja kaget tak timbali ngadeg. Aswani Kumba lan kowe Mba Kinumba. Kula non wonten dawuh nimbali dhateng ingkang putra kula pun Aswani Kumba. Kula wonten dawuh Prabu nimbali ingkang putra. Kula cumadeng dawuh Wuruhanana. Negara Ngalengka diraja wis geger. Merga ketekan mungsuh wadya balane Rama Wijaya saka Pancawati. Wujute mahewu-hewu rewanda kang gecak perang ana ing Rananggana. Inggih. Kepareng Paduka. Dawuh Paduka kados pundi wa? Rening yogaku kabeh ora ana sing kecunggah. Pangiraku ya mung kowe Aswani Kumba lan Mba Kinumba. Kowe tak seraya dadi jagonipun wa magut suraning driya. Wadya rewanda, wadya balane Rama Wijaya Lesmana. Singkirna nggih. Wanter dawuhipun Kanjeng Rama Kumbakarna. Iya, rening kula dipun anggep menika maksih lare wa. Kula mboten dipun keparingaken majeng wonten ing palagan. Sekawit kula menika maksih lare dipun iman dening Kanjeng Rama. Sing ngucap ngono sapa? Sing kandha ngono sapa? Sudarma kula piyambak Kanjeng Rama Kumbakarna rening kula maksih lari dipun dawuh supados kendel kemawon. Bagus. Bagus kuwi kudangane wong tamu apik becik yen ngono. Aswani Kumba Mba Kinumba mundur mrene. Ayo. Ngerti tak dawuh kon mundur mboten mangertos babar pisan wa syukur yen ora ngerti pisan meneh kowe tak tanting yen kowe maju tak seraya dadi jagone negara Ngalengka piye kula ajrih nampi dukanipun Kanjeng Rama rening kula maksih lari dipun dawuh supados mendel kemawon mboten dipurengaken tumut cawe-cawe piye kowe tak perintah wong tuamu kowe mbatal dawuh. Iya, sembelih mati kowe. Mba Kinumba, kowe tak saya maju dadi jagoku piye? Dadi jagone wong Ngalengka. Aduh, kula ajrih kalian Kanjeng Rama. Mati kowe. Wonten dawuh ndase Aswani Kumba lan Mba Kinumba buntelen nganggo bagor dipun buntel. Iya, menapa mboten prayogi dipun lebetaken wonten ing sithik mawon. Ora perlu rasa dipendhem, aku mung njaluk ndase wae, ndase dikethok saka gulune. Ndase Aswani Kumba lan Mba Kinumba buntelen bagor. Lajeng dawuhipun sawanana panglebur gangsa aturna ana kadang Kyai Kumbakarna.